Lah tak tawani maneh lho, Mas. Kandhani kok. Wis tak tawani maneh lho, Mas. Kowe ditampik. Lho. Aku ditampik. Sing sabar ya ten minten. Sing sabar. Nalika kowe ditampik karo Mas Subroto. Ora, Mas. Aku ora lilo. Iya. Ya wis. Aku wis nglakoni apa kabeh kang dadi panyuwunane Kang Masipun. Wis dadi ngopo? Aku iki pakne minten indah-indake ya. Tapi aku digawe kucingan, Mas. Ten kowe ra dipek karo Subroto ra dadeh tak jodohno karo guru madrasah. Aku Iso. kate panjenengan dopke kali guru madrasah. Iso ten. Kali guru madrasah. Iso. Gelem apa ora? Ora usah kuwatir kowe ra payu rabi nek ra payu rabi tak rabi bapak dhewe. Guru madrasahipun ingkang pundi Kang Mas? Nggih menika niki. Ingkang beto sarung. Sing niki lho mencos ngene iki lho njomoke. Aku kok gumun ah. Delok campur sari kepenak kok ngene lho, Pak. Yen mono pancen ngono kahanane, Mas. Piye? Aku bakal lunga tekan papan panggonan kene. Kowe bakal lunga. Aku Sik, iki mang lakone opo cah? Minten nek lunga. ora. Minten gandrung karo guru madrasah. Dadi minten terus lunga. Iya. Engko Mergo emoh to, emoh dijodohke karo guru madrasah. pilih minggat. Pireh minggat, Kok Mas. terus lagune gelandangan bering sudah rasanya air mata. Kang Mas. Piye diajeng nih Mas? Piye diajeng? Didopke kali guru madrasah, Kang Mas. Tolong kabanen aku lunga teko papan panggonan kene. Alah suarane kudu tak perkosa. Ya. Anyo. Sumpah, karo seneng omah suarane apik iki ya yo. Diajeng. Piye Kak? Sik. Lho kok padha? Keliru. Pripun Kang Mas? Diajeng Sri Tanjung. Niki mboten diajeng. Apa iki? Diajeng. Nek iki ra diajeng ya diamput. Kok mangkel aku iki kok ya. Kang Mas, Piye. kula mboten kersa dipun dopke kalih Kakang niku. Awakmu wis seneng tenan? Mboten. Ora seneng? Mboten. Kowe dioyak? Aku ora dioyak, Lah Kakang. kowe diapakno ni Mas? Aku dipadake karunan wong ayu kono sebrang kae. Loh, kowe dibedak-bedake. Loh. Kula wis kaya trima dereng niki. Wis kaya trima tempuran. Wis kaya trima tempuran ya. Genteni pise. Bose arek kon genteni. Kowe iki kaya adake. Piyayi mriki niki hobine nggih ketoprakan, Kak. Ya to. Nek kowe pancen ora Kira kon apa neh le cacahku kok. Lho wis genti to, wis genti. Nek pancen kowe ora gelem ganteni trimo, Alah kok nek trimo ndelok piye, Cah? Toprake saiki main kok. Iya. Piye? kowe ora gelem ganteni trimo. Ora wani. Apa sebabe kang dadi pilihanmu mergo kowe gak wani ganteni trimo? Mergo trimo sugih. Aku ngisor e. Iki lakon apa, Cah? Mbah kok aku ya ora roh Ragil kuning. Ragil kuning. ragil kuning lanang apa wedok? Wedok ya, Pak.
Wis Sri Tanjungan ae ya, Sri Tanjungan Kok ya. sik to, kok wedokan ae to, Pak sing mbok. Wedok. Sri Tanjung. Jalukane Sri Tanjung lakone karo Sida Peksa. Wong ketoprake trimo teko kene 23 juta. Kene mok gratis sih. Iya. Loh. Wong wedok mau ning endi? Aku ya kang aran wong wedok, Kakang. Kakang Sida Peksa. Anjih wong asu. Ketoprak ra bayarane kena dipisui lho. Ya batang mas. Kok mangklai. Iya. Ngajeng Ibu. Ngajeng Ibu. Nimas, Sri Tanjung garwanipun Kakang Sida Peksa Nimas Sri Tanjung. Sri Tanjung. Kakang sapa? Kakang Upadi Tumbaling Praja Sedumuk Bathuk Senyari Bumi ya aku topati kanggo kamulyan para kawula. Ning yo kene kowe ra sembodo kowe tega tumindak Sedeng Tanjung. Wis ora usah diterusno kok nek wong kene mau nanggap trima. Piye Mas? Piye? Wis ya yu ya. Wis. Nanggap aku? Iya. Timbangane somben larang panjeni saiki ae yu. Iya. Sampun Kakang. Lho iki lakone wong sunat apa kok ngene? Lho ancen iki nanggapno bocah sunat are. Iya. Kok ezo lho Mas? Kok ezo iki lho Mas? Ezo. Jek ra iku widone yo aku kok mangkel. Iki kok yo wih. Kencur kuning. Kok kencur kuning to Mas? Nggo sik Mas. Kakang. Iya wong ayu. Kakang, aku dioyak salawijining pawongan, Kakang. Aku arep diprawoso, Kakang. Sopo sing arep prawoso kowe? Guru madrasah. Eneh-eneh kok lakoni guru madrasah iki lho. Wis rasa teko lakon-lakon malah blarak. Dikasih lali janjine nanti Lali terus janjine. apa ini merah jambu nggih. Niki tesih wonten medal sawetara nggih Kak nggih. Kalian sak kanca kepareng. Lali janjine Mas. Bisa. Yo mangga.